Jan, dia wis kira tau temen. Aku ya wis gak tau temen dekne. Lah yo, pirang-pirang dino iki lho. Wong e tak duwe pacar. Saya wong duwe pacar. Lah yo, ngomong enak to. Mari setok. Edul. Kowe tuh dhewe ta ora? Aku ora ngerti. Wong aku dudukane kok takoni ngono. Aku tuti, hari mau nunggu mau. Loh, susah gue itu.